Acara selanjutnya mawa'idhoh hasanah Bapak kita pengasuh Hasan Geger Giri Rejo Magelang, kami haturkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah, la hawla wa la quwwata illa billah. Faqad qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim, ma yaf'alullahu bi'adabikum in syakartum wa amantum wa kanallahu syakiran alima. Al-ayah amma ba'du. Wonten ngarsanipun bapak-bapak alim ulama, bapak-bapak kiai, al-akhos panjenenganipun Bapak Kiai Haji Muhammad Shodiq, panjenenganipun Bapak Kiai Mahali, Bapak Kiai Khairon, dalah para kiai sedaya ingkang rawuh, ingkang tuhu kawula dherekaken lan kawula takdimi. Para binispuh lan para sesepuh, langkung-langkung Bapak Kepala Desa ingkang sanget-sanget kawula hormati, panjenenganipun Bapak Kepala Yayasan ingkang kita hormati ugi, sumrambah dateng hadirin wal hadirat jamaah pengajian ingkang insya Allah sedoyo dipun rahmati dening Allah Subhanahu wa taala. Puji lan syukur kita unjukaken wonten ngarsa dalem Allah. Awit saking peparingipun nikmat rahmat taufik hidayah lan inayahipun wonten ing saat sonten menika, Allah nakdiraken kula panjenengan kempal wonten ing majelis pengajian kanthi mboten manggihaken alangan. Muga-muga pengajian wonten ing saat sonten menika estu pikantuk ridho saking Allah Subhanahu wa taala, ingkang saged ndadosaken lantaran kita sedaya dumugi putra wayah diparingana slamet awit donya nganti akhirat. Allahumma. Bapak Ibu lan para rawuh, wonten kesempatan menika kula namung badhe ngangkat setunggal dawuhipun Kanjeng Nabi ingkang nyangkut babagan kewajibane wong tua maring anak. Kula tingali kata sanget yang sepuh sing do lali kewajibane maring anak. Apa lali apa ora ngerti niki kathah kedadosan. Tapi tengken kula, Pak Bu, wong tua sing ora do kelingan karo hake wong tua maring anak niku tiyang gen kula. Tiang gen sinten? Oh ya kene barang. Lah kula niki etok-etoke nembe deres karo bocah-bocah niku manggihaken hadise Kanjeng Nabi sing ditulis nanggone kitab Ihya Ulumuddin juz kali. Niku Kanjeng Nabi ngendikane kok ngeten. Man razaqahullahu biwaladin fa'alaihi bita'limihi wa ta'dibih, faman 'allamahu wa addabahu razaqahullahu bisyafa'ati, wa man taraka waladahu jahilan kana kullu dzambin 'amilahu 'alaihi. Sampun mireng nggih, Pak nggih? Mpun mireng ya? Mpun. Mpun ngertos maknane? Oh, alhamdulillah. Ya. Ajeng dimaknani napa mboten iki? Sing kon maknane sinten? Kula. Tak pikir-pikir jan wong kene kewanen kok ya. Karo kiai kok mrentah. Monggo sareng-sareng diimut-imut ya, Pak ya.
Nabi dawuh, sapa wonge diparingi rezeki sangka ngersane Allah rupa anak. Jadi anak niku termasuk napa? Rezeki. Bu, kula tak matur. Bapak mirengaken riyin, Pak nggih. Kula tak urusan karo ibu. Panjenengan sok nyuwun rezeki karo Allah napa mboten? Nek nyuwun rezeki kathah napa sekedhik? Nyuwun sing kathah. Lek donga ya Allah Gusti paringana panjang umur ingkang barokah, ngoten. Rezeki ingkang kathah ingkang barokah. Bapak ya ngono ya, Pak ya. Iya pancen tak rungok-rungoke kula dereng nate kok krungu wong donga ya Allah Gusti, muga-muga kula niki melarat golek modar ngono ora ono. Donga niki mesti nyuwun panjang umur rezekine kathah. Ning niku tak ora angen-angen kok kaya-kaya ora cocok karo kahanan to. Njaluk rezeki sing akeh. Ning nek kanthi Nabi dawuh, anak iki termasuk rezeki, kenging nopo sakniki kok ling ngomong kok dua saja cukup. Niki nek babakan anak. Iki kan bertentangan karo dongane sampean lho, Kang. Leres napa mboten? Nggih to nggih. Lah niki kita menika diparingi rezeki dateng saking Allah rupa anak, niki kita tiyang sepuhi maring anak wau ndek kewajiban rong perkara. Pira, Bu? Pinten, Pak? Diling-eling nggih. Ingkang sepisan, dawuh Nabi fa'alaihi bita'limi. Wong tua maring anak wajib mulangi ilmu agama. Wa imma Al-Qur'an, wa imma pasolatan, lan sak panunggalanipun babagan agama niki sing wajib mulangi tiyang sepuhipun. Saminipun anak kula niki sing kudu mulangi nggih kula jane, Kang. Ning ya kula dhewe menyadari kula tingali ora kabeh wong tuwa niki kuwasa lan bisa mulangi maring anake dhewe. Leres. Kira-kira ana apa ora, Kang? Wong tuwa sing ora iso mulangi anake dhewe iki ana apa ora? Iki ya rene wonge. Ora semangat, Cung. Ya. Termasuk sing omong niku nggih ngono. Kula niki karo Gusti Allah digaduhi diparingi rezeki anak niku mboten kathah namung kalih lanang karo wedok. Ning aja takoki jumlahe. Anak kula niku namung kalih lanang karo wedok. Nek jumlahe insya Allah kalih welas. Kae. Sing enom mesti lek takon rada ngece kae. Kalih welas niku babon pinten, Mbak? Ya. Loh, kula niki 12 niku babon siji, Kang. Manak ping 12. Ya. Niku masyaallah. Anak kula niki mboten wonten sing purun ngaji kalian kula. Lek diperintah karo ibune, kalau ngaji karo abah, jawabe gah. Ha ngopo to galak. Kula niku bareng anak kula rada gelem ngaji kali kula jari kula niki galak. Kula langsap dodo, masyaallah. Wong apike kok ngene. Lho, estu. Kula niku tak eling-eling sak jeke urip dereng nate ngawoni tiyang kok. Sampeyan ngandel ta mboten? Tapi anak kula lho, mboten wonten sing purun ngaji kali kula. Jarine galak. Kula niku jane nek ngaji mboten galak. Ming praktekaken zaman kula diulang ngaji Al-Qur'an kalian bapak kula. Mong kula niku ngajine Al-Qur'an kang ngucali bapak kula piye, Mbak? Niku anggere ngaji lek lungguh iku kudu jejer bapak. Nek ora nang sebelah tengene nang sebelah kiwone. Engko anggere wis lungguh jejer, Qur'ane tak buka, terus didangu tekan ngendi ayate menika, Pak? Rungokke, tak wacake. Ih. Mangke bapak niku nek kula lek lungguh nang sisih tengene arep macake ayat niku, kuping kula sing kiwone mesti dicekeli nganggo asta tengene bapak. Rungokke ngene karo ditarik. Wes tak diwacani. Nek wis rampung, ayo
tirokke. Niki dereng diculke. Mangke nek kula maca ayat niku ana salah sak huruf tarik kuwi. Dadi kula niku sajege ngaji karo bapak nek lebar ngaji hurung tau ora nangis. Kuping niku untung gaweane Gusti Allah. Ora potol. Kula niku saking judhege tau matur kalih ibu kula. Bu, ngopo? Kula arek wis nek ngaji karo bapak, ngopo to galak kok. Kuping cenenge terus lara, Bu. Niku ibu kula lek ngendika, kaeke ora galak, ora nyenengi kupingmu. Bapakmu kuwi nyenengi setan sing gogok nang kupingmu kuwi. Sing ngridu kowe ra marai ra bisa-bisa omongan ngoten niku biyong kula. Wah, kula lak jengkel. Wadul-wadul karepe men dibelani malah biyong kula niku mbelani bapak. Wah, kula akhire sampean mulu ra ngrasake wong bojone bapak, aku ya ngono. Lha niki lah niku bareng kula gadah anak tak praktekke teng anakku oleh mulang cara bapak niku mboten wonten anak kula nu siji sing gelem ngaji kali kula. Wah, kula mongko dituntut karo hadise Kanjeng Nabi kudu mulangi ilmu agama maring anak. Akhire kula golek dalan itbak tindakanipun Imam Abu Hanifah. Jadi Imam Abu Hanifah putrane ora diwulang dhewe, ning malah dipasrahke nang santri sing wis mukim, kon mulangi santrine sing wis mukim. Mula kula ya itbak Imam Abu Hanifah, anak kula men sedaya mboten wonten ingkang purun ngaji kali kula tak pasrah-pasrahke. Kiai-kiai sing gelem tak pasrahi niku. Nggih. Biar sing bareng cawe itu tak pasrahke nang pondok pesantren Ar-Rahmah daerah Grabat. Sing lanang nomor loro nomor telu lanang kabeh tak pasrahke nang pondok pesantren Al-Falah Tulungagung Jatimur. Sing nomor 4 wedok nang pondok Aris Kaliwungu. Sing nomor 5 wedok nang pondok Al-Fatah Demak. Sing nomor 6 wedok nang gone pondok Kendal mriko. Sing nomor 7 ora gelem mondok. Wah, jebulane anak kiai yo sing ora gelem mondok. Anake kula Kang ya. Wah, masyaallah. Mulane monggo. Kita tiyang sepuh dituntut karo hadise Nabi sing pertama kedah mulangi babagan agama dhateng anak-anak kita. Lamun ora kuasa mulangi dhewe, monggo anak-anak kita menika dipasrahke nanggone majelis taklim, nanggone pondok pesantren, nanggone madrasah Miftahul Huda, dipasrahke karo Pak Guru karo Pak Kiai ne supaya dipulang babagan agama. Aja kaya tangga kula, mah kula jan bededhek. Tangga kula ne gadah anak. Ngaji ning ora dipasrahke karo kiyaine. Le ngaji iki mergo katut gegowo kancane. Nganti anak niki pun apa katam ngaji Quran, wong tuane kok ora ngerti jajal. Aku tak pikir iki wong tuwa iki waras poko clo. Anake nganti rampung le ngaji Quran katam kok ora tahu ngadep karo kiyaine sing ngulangi anake niku tiyang nggen kula. Muni matur nuwun karo kiyaine sing ngulangi anake ora. Apa meneh kok ngenehi duit blas ora. Niku tiyang den kula. Nggon sapa, Kang? Nuwun sewu. Kula panjenengan ki rasa syukure karo Gusti Allah nek anak niki dipasrahke dateng tiyang sanes diwucali agama luwih-luwih nganti ngerti babagan agama. Kita niku le syukur karo Allah ya kudu hadiah biqadril imkan dateng gurunipun anak-anak kita. Sebagai syukur kita dateng Gusti Allah. Wong Kanjeng Nabi dawuh malam yaskuri nas lam yaskurillah. Wong kene akhire ora gelem matur nuwun karo sepadha-padha wong sing nulungi berarti dheweke iku ora matur nuwun karo Gusti Allah. Lah wong kok ora tau syukur karo Allah, titeni Kang modar disate kowe. Lho temenan kok. Qur'ane niku kok ora diwaca to, nggih. Mireng ta ya, Bu? Mualpipun. Nggih. Dal tak elekke sampean lak kelingan.
La in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adzabi lasyadid. Leres nambelen. Leres mboten. Dadi wong ki ibadah kaya ngapa nek ora syukur karo Allah disate. Ngono lho Mbak Yutun. Ya, monggo. Niki sepisan kita tiyang sepuh dateng anak kedah mucali babagan ilmu agama. Ning kula niki kelingan ke taun 56 nalika sekolah SR. Guru kula niku nulis nang ngebor. Nek diwaca unine mual ngeten. Umum tanpa agama akan buta. Tetapi agama tanpa umum akan lumpuh. Cara jawane sekolah tok picek. Ngaji tok lempoh. Kira-kira sampean nek anak picek karo lempoh milih endi yo? He? Ora milih kabeh. Ora milih kabeh. Nah mulane ben anake ora picek ora lempoh, ya kon ngaji ya kon se lebokke nang madrasah Miftahul Huda. Iki ana pelajaran umumnya, ana pelajaran agamane ngoten nggih Pak Guru nggih. Niku. Nek sekolah tok iki picek niku sing picek mboten mripate, Kang. Sing picek niku bahaya atine. Pak. Pak. Kula tak matur. Piceke mripat karo piceke ati niku bahayane ageng pundi? Ageng piceke? Nek piceke mripat niku lamun mlaku resikune paling-paling nabrak cagak. Beres? Nyampar jenggulan. Kejeglong luangan niku nek sing picek napane? Mripat. Nek sing picek atine masyaallah. Wong mangkat semuaan iki wis wudu, nyrempang sajadah. Niku nek picek atine engko bali jemuan ki tekan bancik kono ora iso bedake srandale dhewe karo srandale tanggane lho Kang. Leres? Ana apa ora? Niku dereng. Wong kok picek atine mangkat ngarit nang Tegal, iku tekan Tegal ora iso bedake antarane suket karo gedang lho Kang. Leres napa mboten? Iki mergo sing picek napane? Ah Masya Allah. Kowe urung patekno. Engko nek urip tetanggan padha-padha bebojoan. Kowe nek picek atine iki cok ora iso mbedakke bojone dhewe karo bojone tanggane. Ah, la ilaha illallah. Bahaya tenan niku. Leres? Monggo ya. Kula panjenengan sedaya sebagai tiyang sepuh kedah didik anak terutama babagan agama. Kedah. Sing nomor loro. Hae wong tua maring anak ngendikane Kanjeng Nabi wa adabahu. Wong tua maring anak mulangi tata krama iki nek cara agamane akhlakul karimah. Akhlak niki kelebu agama. Bab Kanjeng Nabi nate dipun maturi sahabat, "Madinu ya Rasulullah." Kanjeng Nabi, agama niku nopo Kanjeng Nabi? Kanjeng Nabi jawabe, "Ad-din husnul khuluq." Agamae budi pekerti sing bagus. Mila kula panjenengan tiyang sepuh dateng anak kewajiban mulangi nopo? Tata krama. Kula niki sakman sak mangke niki Pak. Nek ngomong masalah tata krama teng kalangan lare nem-nem nggen kula susah kula niku. Cah nom-nom nggen kula niku nek domongi tata krama siji wae ora ana sing ngenyang. Ngenyang wae ora apa meneh tuku, ora gelem. Mula nem-neman nggen kula niku kata-katae do ora duwe tata nem-neman nggen kula. Wis saiki aku tak takon karo ibu. Bu. Bapak mirengaken rumiyin ya Pak ya. Bu. Kula matur. Nek ana anak
maturan karo bapake ora basa tur njangkar. Niku ujare panjenengan anak niku tata krama apa ora? Ora. Bapakne gek dahar oleh takon gek madang apa Pak ngono. Bapakne arep tindakan yo arep lunga apa Pak ngono. Niku jare sampean anak ngoten tata krama apa ora? Ning ana apa ora? Anak sing ora basa karo bapakne ana apa ora? Anake sapa? Lah. Ayo saiki diselidiki. Diselidiki. Anak ora basa karo bapak iki sebabe apa? Kula tak selidiki sing akeh tak temokke anggere ana anak karo bapake ora basa, iki sing akeh tak temokke mergo mbokne bocah kuwi maturan sambendinane karo bapake bocah iki ora tau basa. Ngandel ora John? Iya iya. Leres yo. Anjur saiki aku tak matur meneh karo ibu. Bu. Nek upamane panjenengan le matur karo kakunge ora basa, ndadekake akibat anak karo bapake ora gelem. Monggo jare sampean nek anak karo bapake ora basa ora tata. Ning mergo ora basa lak nirokke sampean. Njur sampean iku karo bojo lek matur ora basa tata krama apa ora? Nek ora tata krama njur apik apa ala? Nek ala arek teruske apa arek lereni ya lak ngono. Lah ya ngono ta ya Pak ya. Terus mboten. Nek arek lereni aku takon mulai kapan sampean nek arek lekas basa karo bojomu? Cacak ya kan? Lih yo. Iki tata krama kok. Kula jan kelingan persis. Biyen gak entes dadi nganten. Gak oleh setengah sasi kula niku dadi nganten. Tangga kula tiyang sepuh niku rawuh teng griya kula. Terus kula manggake, kula lenggahke, ndangu kula. Mas, dalem, Mbah. Sliramu ke saiki njur wis kagungan garwa kok ya. Inggih, Mbah, alhamdulillah. Enggal ayu, Mbah. Paringi pengestu muga-muga saged kempel kumpul donya kerat. Jare simbah ngendika, "Iya, tak donga-dongake, Mas. Muga-muga sampean bisa kempel kumpul donya kerat." Aku muni amin. Tambahane ngendikane ngene. Ming simbah weling ya, Mas. Des pundi, Mbah? Sok kapan mangsane? Gusti Allah wis paring kanugrahan maring sliramu sak kloron. Rupa anak sliramu sing hati-hati des pundi Mbah aja pisan-pisan sliramu cok para padu karo garwamu nang ngarepe putramu niku welingi tiyang sepuh aku tak pikir apa padu-padu karo bojone dhewe nang ngarepe anak-anake dhewe kok ora oleh ana apa aku lak ya ngono ta timbang tak pikir lak ora ketemu-ketemu lak tak takokke sisan. Mbah, nopo? Kenging nopo tiyang sepuh kok ora oleh para padu karo bojo nang ngarepe anak niku sebabe nopo, Mbah? Oh ngene nak, anu Mas. Wong tuwa kuwi nek cok para padu nang ngarepe anak kuwi padha karo mulangi anake kon ora tata krama karo sing tuwa omongan ngoten niku. Aku lak mikir nganti suwi niku. Gak iso ketemu mawon wis suwi niku. Tak pikir-pikir apa iya ya. Bareng-bareng akhiripun tak temokke pancen nggih. Sebab kula niku awet cilik nganti semene tuweke dereng nate sumerep ana wong padu kok basa karo mengsam-mengsem. Sampean wis tau weruh? Ana wong padu basa wis tau weruh? Oh, jangankan karo wong liya. Wong bojo wedok karo bojo lanang iki lek kadohan apik basa lek matur. Ini nek padu kelakon kok sing wedok ora basa karo sing lanang. Iya apa ora lah? Romlah kuwi lho. Ya, walah, godho ki irus ya dikeroke raine sing lanang kok. Nek dong jengkel kuwi, lek muni jan ora apik-apik kok. Pancen kowe ke pancen lanangan op. Wong wedok karo sing bojone ngoneke lanangan. Wong lanang iki jenenge lanangan ya lara atine ya Kang ya. Ha wong dipadake bandot e. Ngertos bandot sampean. Bandot iki udus lanang.
Wah, kira sing lanang malangkrik karo mecicil muni. Ora mangap meneh. Jaluk tak dublak to gelan botoh cocotmu kuwi. Mongko anake sing kelas 3 SD nunggoni jajan. Aduh. Bar telung dino kliwat bapak karo ibu wis apik meneh. Ibu lek matur ya wis kaya abne basa. Bapake lek nimbali ya alus. Anake jam 12 bali sekolah. Ngletakke buku terus bengok, "Mbok, makem." Oh iya. Bocah cilik nek nyembung magang biasanya karo ibuke. Nek karo bapake mboten purun. Kapok soalnya. Lah wong bapak iku lek ditembungi makem karo anak ngono, "Pak, madang, golek dhewe." Ngono kok. Jadi anake kapok nek nembung karo bapak. Nek nembung karo ibu kok repot kaya ngopo, ibuke gelem ngladeni ya Bu ya. "Mbok, maaf." "Oh iya, ngladeni." Baris yo serah. Lunggu sing apik, nek arep makem donga ya nang. Nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fima rojaktana wakina ada banar amin. Arek ngemplok segoi nolah noleh. Dilalah nongkono bapake ora ketok. Takon karo mbok nih, "Mbok, napa lanangane nang ndi to iki?" Iki mau nirokke sapa? Nirokke sapa? Teruske nek ora ngantul. Lho iki ana anak kok karo bapakne ngene iki lanangan kok ya nirokke. Niki bahaya niku. Mandang sore mbokne lebar dahar metu saka ruang makan lambene nek upane ora reti. Metu kepethuk anake, anake roh. Nek lambene mbokne nek upane aruh-aruh karepe bener. Ning tenise sing kleru. "Mbok, napa cocotmu kuwi ana upane?" Iki amon lah ya nirake kowe to, Kang. Masyaallah. Aku tak wolak-walik, tak wolak-walik. Jebulane nang gone kitab fikih ya ana sing ngendikake al abna siratul aba. Anak ki fotokopine wong tuwa. Dadi kula sampean ki meneng-meneng dipotokopi karo anak. Hati-hati lho. Awit ana fotokopi niku kula dereng nate semerap kok. Ana huruf A dipotokopi metu B ngono kuwi tau kok. Kira-kira sampean wis tau ora? Huruf A dipotokopi metu B ya ana? Ora ana. Iki wong tuwa iki dipotokopi karo anak-anak. Mulane nek kula panjenengan kepengin duwe anak sing salih, minimal wong tuwa kuwi kudu ajar duwe lelakon ingkang salih. Leres? Leres? Dadi wong tuwa iki dipotokopi karo anak. Anake wayahe salat doyak-oyak, wis ana lek salat, "Duh, Nom Jet." Ha ning bapakne ora tau mangkat. Iki kok ora bakal kedadean. Basa bocah-bocah sak niki kritis lho, Kang. Nek diperintah, "Kono salat." Akon-akon sampai nek wong tuwa ora salat ngono iki. Masyaallah. Jadi yang zaman akhir niki kita dados tiyang sepuh niku ewuh aya ing pambudi. Kula ngrasake. Didik cah cilik biyen karo cah cilik saiki iki angel cah cilik saiki. Leres. Kula emut. Kula niku zaman tasih alit gak umur kira-kira ya 5 tahun 6 tahun. Kula jagongi bantal. Kunangan simbah. Simbah ile ngendika, "Nang, aja jagongi bantal mundak wudunen mengal ngoten." Aku sewedine pol kok. Aku ngadeg bantale tak buang ngono wae. Niku zaman alit kula. Ning badang cilik anak kula mun beda lho, Kang. Kula gak ada anak lanang jajile umur 5 tahun 6 tahun jagongi bantal. Konangan kula tak eleke, mengko kula lek eleke ya alus lho. Tak cedhaki, "Nang, nun, aja jagongi bantal mundak wudunen." Anak kula niku ora jawab. Teko meneng wae ngadeg karo bantale dikekep. Ngadep kula. "Bah, napa? Badhe matur. Apa? Apa hubungannya wudun dengan bantal?" Walah, aku bingung, aku ya durung tau mangan sekolahan. Akhirnya karena kula ora iso jawab saking jengkel, "Wes kono jagongno sak bodolmu."
Niki angele ndine bocah sak niki. Leres? Leres? Apa meneh saiki iki temen meneh zaman HP iki lho lah. Masyaallah. Kula niku susah. Putu kula anak kula, putu jecilik-cilik yo dolanan HP pintere pol. Anak kula niku walah dolanan HP. Ning niku kula tak sayangke. Bocah-bocah anak kula lho Bu. Angger wis godhogi HP dadi kocluk. Ha kok kocluk? Ha wong dhewe ngadeg karo mbuyang guyu karo pringat-pringat kok njogat-joget. Iki kocluk apa waras? Monggo kok dhewe kok mbuyang guyu. Iku anak kula lho. Monggo nek ngono kuwi celuke ya budek lho Kang. Ora krungu. Leres. Niku anak kula. Anake sapa? Masya Allah, susah tenan tak niki niki. Mula monggo, kula ngajak datang sederek-derek kula ingkang sampun rumaos dados tiyang sepuh kagungan putra wayah. Monggo kita ingkang sangat-sangat prihatos anggenipun didik anak-anak kita supaya anak-anak kita itu sesuai karo pangarep-arep kula panjenengan dadi anak sing solih sing manfaat donya lan Pak, Pak, kira-kira sampean kepengen anaknya soleh kok keranjingan? Soleh ya? Ibu ya ya, monggo bareng-bareng ya. Siji, kula sebagai penjenengan sebagai tiang sepuh, pendak lebar sholat fardu, nek ndonga aja nganti lali ndongaake maring putra. Paham? Pamanis donga werna-werna nek ana donga sing dikhususke kagem anak-anak kita. Nek kula mbiyen kare guru kula diwarai ndongake anake kon muni ngene, Allahumma ij'alni wa auladi min ahlil ilmi wa ahlil khairi wa la taj'alni wa iyahum min ahlil bid'ati wad dhair. Ngoten. Nek sampean ora iso wong-wong Jawa kuwi cara Arab, ya. Nggih. Mula sampean tak warai donga ndongake anak sing cara Jawa wae gelem ora? Nggih. Njo tirokke. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Ya Allah Gusti. Mugi panjenengan ndadosaken anak-anak kula sedaya lare ingkang solihin lan solihat manfaat donya akhirat. Pun niku mawon wis katut kabeh Kang. Nyuwun anake dadi bocah solih manfaat donya Wah, anak niku nek soleh dadi apa-apa apik. Anak soleh dadi kiai apik. Ora tahu gelem ngakali santri. Ya. Anak soleh dadi pegawe, dadi pejabat apik. Ora gelem korupsi. Anak soleh dadi pedagang apik. Ora gelem tahu nyatut timbangan. Anak soleh dadi petani apik. Ora tahu gelem gasuki tampingane WE jejerane, ya. Leres. Kalo tak pikir-pikir anak soleh ku kata jadi kenek weh apa kok anak soleh jadi kenek weh apa lu kenek kok apa iya apa yang bendi nek bocah soleh jadi kenek kui api ora tahu gelem ngemei bokongnya penumpang ya ya mereka monggo-monggo ngedok ora gelem ngemek niki mergo soleh mula kalau penjenengan sing nomor siji dateng anak-anak kita ojo nganti kelalen pendak lebar sholat fardhu limang waktu anak-anak kita didongake sing penting niku didongake dadi bocah sholih sholihah manfaat donya wong sakniki kathah kok wong do ndonga kesusu sholeh-sholehe ditinggal wah lu ndonga merem-merem ya Allah ya Rahman ya Rahim Ya Zal Jalali Wal Ikram, ya Allah. Mugi panjenengan dadosaken anak kula mbajeng dados bupati. Ingkang nomor kalih wali kota.
soleh-soleh ditinggal. Mandang dijabahi dongane karo Allah, dadi bupati urung rampung periode ini mlebu penjara. Ana apa ora? Bupati sing mlebu penjara ana apa ora? Bupatine sapa? Ya, lek bupati yang mlebu penjara urung tak periode iki mergo lek ora so, ora soleh. Hati kita tiang sepuh ingkang sepisan nyuwun akan datang anak ini, nyuwun anak ingkang solih manfaat dunia ping pindone kula penyantian sepuh kedah ngatosaken babagan pendidikan agamane anak. Nek ndeleke anak nang pendidikan ini didelok papan panggonane. Wong nek jar kula madrasah ngeten iki utawa pondok pesantren iku jar kula tak arani cara PTA petarangan. Lah ndoke, ndoke ya bocah-bocah niku murid-murid santri niku pinangka ndoge. Babone guru-guru sing mulang niku niku sing ngremi. Leres nang ngoten. Dadi nek kula sampean iki wong NU, pahame ahli sunnah wal jamaah, niki nek nyekolake anak golek ana nang sekolahan sing NU, ngono lho, Dul. Lah wong NU nyekolake anak nang sekolahan sing ora NU. Soal pintere iso pinter. Nek mengko bali saka sekolahan mesti dadi mungsuhe wong tuwa. Ngandel apa ora? Wong kula niku pun nyipati piyambak. Kula teng griya niku lak karo bapak kula diwarisi kon maculi bengkok. Sepiro ambane nggih ora patek amba. Wong bengkoke niku selambi masjid. Dadi bapak kula niku lak mbiyen buka pengajian pendak Selasa nang serambi masjid nggih kula mriku. Bareng bapak niku badhe pejah lak wasiat kali kula. Hun dalem Pak, aku ki sajake wis ora arek dawa meneh umurku arep ditimbali sowan ngersane Allah, mengko nek aku ki mati kae bengkok nang masjid ke Paculana. Lah terus alhamdulillah kula niku tekan sepriki mulai tahun 86 niku kula nderekaken tiang-tiang sepuh niku nang gone serambi masjid panggilan kula mriku. Lah niku kula nate semerap tiang jamaah pengawasan wonten panggilan kula menika ana wong tuwa duwe anak lanang disekolahke nang SMA Muhammadiyah Magelang. Bareng pun sauntawis siji wektu tiang sepuh niki ajeng ngirim bapakne mbokne wong wis do mati. Lanjur terus cara kene lah ya gawe berkatan barang kata ya Kang. Wong arek undang-undang tahlilan tonggo teparu. Ah niku bapakne pun perembokne blonjos masak-masak kerandange barang ditoto wis diseni berkat niku. Anake niku jam 5 sore bali sekolah. Tekan omah roh berkat diteter ngene amben niku takon, "Mbok nopo? Iki ana kerandang pirang-pirang ya apa to kuwi?" Iki arek tak ge berkatan. Berkatan apa? Engko bengi ke lakon undang tonggo teparu kabeh, takon do tindak rene, takon tahlilan, ngirim mbahmu. Wah niki anake niki krana pahame wis beda karo mbokne. Keranjang sing pun disiapke tendangi kabeh. Tahlil tahlil tai ngasu. Ngirim wong mati ora teko anu disepaki kabeh. Bubar niki segane. Niku sak nalika mbokne niku gering terus mati lho niku. Niku mergo tindakane anak sebab dene kleru lendidikake. Dadi ilmune anak niki bertentangan karo ilmune wong tuwa. Niki mergo kurang hati-hati wong tuwa. Ya ora beda. Kula tak takon karo wong lanang-lanang, "Pak. Pak. Mpun nate semerep ndok bebek. Ndok endel? Pun nate semerep." Saiki nek ndok endel atau ndok bebek deleke nang petarangan pitik. Terus dingkremi karo pitik. Niki ndok niki iso netes apa ora? Saged. Niki nek netes metu apa? Ya metu bebek. Bab ndoke ndok bebek. Nek endel ya metune endel mergane ndok. Ming sing ngremi niku wau pitik. Soal ndok bebek, ndok endel dingkremi pitik, nek masalah netese iki iso netes.
Neng mangko nek wis netes, nek mangsane momong ki sing susah babone tak kandhani. Pitados mboten? Babon pitik momong anakan bebek. Le momong nang pinggir kali. Anak mesti jegur kali wong bebek. Hababon apa wani? Ora wani. Wong pitik kok jegur kali modar. Ngene wah akhirnya babone bingung anake do nglangi-langi nang kali. Babone arek melu nglangi ora wani, akhire mabur rono mabur rene lek ngawat-awati anake. Anak tetep guyang-guyu wong pancen iso nglangi. Hababon akhire mabur rono mabur rene kaya mati mergo kekeselen. Iki nggih napa nggih. Kula sampeyan iki didhike anak anggere ora padha karo alirane kok sing obat sampeyan. Soale pinter-pinter ning kono mesti dadi musuh wong tuwa, ora ngandel jajalo wis to. Lha niki. Ilah niki monggo. Nomor kaping kalihipun kita tiyang sepuh kewajibanipun didik dateng anak-anak kita babagan agung. Nek arep dheleke nang pondok atau nang sekolahan, ya sing kira-kira babagan agamane iki padha karo alirane awake. Insyaallah niku iso dadi manfaat. Nomor tiga, lamun kula sampean kepengin duwe anak solih, sing nomor tiga, kula panjenengan tiang sepuh le maringi daharan, unjukan, pakaian, sak panunggalane, sing geng ragati, geng nyarati anak, niku usaha no rezeki sing cetho halali. Ya pak ya, sebab kanjeng Nabi dawuh ngeten, kullu lahmin nabata minal haram fannaru aula bihi. Cara ngendikane Imam Abu Hurairah, man akalal haram qasa qalbu. Wong iki nek mangan barang haram atine atos. Barang haram dipangan iki engko tukul dadi daging. Daging ini nek sing tukulane saka panganan haram iki mengko ikhtiare awak iki ora gelem tumindak taat ibadah, sing paling enteng nek gelem tumindak maksiat. Mergo asale panganane panganan haram. Mila saking menika kita tiang sepuh le do nyarati ngragati anak-anak kita ingkang ngatos-atos le golek rezeki golek sing cetha halali. Ben mengko nang anak bisa dadi lantaran anak-anak kita sedaya dados lare ingkang sholihin lan sholihat. Allahumma ingkang terakhir Bu pematur kula namung nyuwunaken pandonga dhateng panjenengan sedaya. Muga-muga pondok pesantren lan madrasah wonten ing mriki pikantuk ridhane Allah. Amin. Wageta lestari ngantos dumugi benjang dinten kiamat. Amin. Sedaya pengasuh-pengasuhipun penyandongaken paringana kekiatan lahir batos, panjang umur ingkang barokah, rezekinipun jembar alal barokah, supados saged istiqomah anggenipun didik dhateng putra santrinipun. Semanten ugi anak-anak kita ingkang sama nderek wonten ing madrasah mriki wonten ing pesantren mriki kita dongaaken dados lare ingkang istiqomah ngantos hasil ilmu ingkang manfaat dunia lan akhirat, mengtembe dados amal jariahipun kita sedoyo. Allahumma amin. Kula mboten badhe matur kathah wau bab mujahadah ku bengi malam nesu Saban mun diaturaken Mas Kiai Muksotik nggih. Muga-muga do iso nglakoni nggih. Wong niki nuwun sewu. Wonten ing taun niki wulan Saban niku tanggale wonten werni kali. Wonten sing tanggal setunggalipun dinten setu berarti nesu Saban pun wau dalu. Termasuk kula. Niki pun wau dalu. Ning kula winginane ngaji nang daerah Weleri nang daerah Brangsong Kendal niku mriko tanggale Saban malam Ahad. Dados ning daerah mriko nesu Sabane mangke dalu. Ha iku sing bener sing endi bener kabeh. Mula nek cara kula nek sing arep nganggo tanggal dina setu ya mau bengi, nek arep melu sing dina Ahad ya engko bengi. Ha iki sing luwih apik senajan mau bengi sing lakoni engko bengi lakoni meneh. Ngono lho kan ya.
ini barang sunah orang memang diperkarake. Nggih to nggih? Nikilah monggo kita sareng-sareng nang malam wis Saban niku Kanjeng Nabi dawuh ana wektu 5 sing nek gendonga dungane ora ditolak karo Allah. Antawisipun ngendikan Nabi Lailatul Nisfi min Saban, malam tanggal 15 bulan Saban niku nek kula sampean gelem donga dungane ora ditolak karo Gusti Allah. Muga-muga sedaya dipun paring ana kekiyatan sing ngersanipun Allah. Mekaten lan semanten ingkang saged kula aturaken, kirang langkung nyuwun pangapunten. Kita akhiri Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa adkhilnal jannata ma'al abrar ya azizu ya ghaffar ya rabbal alamin. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'ah wa amalan mutaqabbala wa waladan shaliah wa rizqan halalan thayyiban wasi'an mubarakah. Ij'alna ya Allah wa auladana wa dzurriyyatina wa talamidana min ahlil ilmi wa ahlil khairi wa ahlil Qur'an wa la taj'alna wa iyyahum min ahlil bid'ati wal munkarati wat tughyan bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ighfir lil mu'minin wal mu'minat wal muslimin wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat wa sallallahu ala sayyidina muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.